Membela negara yang diserang bahaya, deposisi cinta ku harapkan bersama.
ngaturake gunging panuwun marang jenengane Bapak Nur Hadi. Dene apa mengko gati dina semengko ngumpulake daging pepisah ngundhuh mantu. Panjenengane Bapak Mas Muhammad Arif Muftakin. Saka Kodim, Mojokerto. Pikantuk jenenganing Mbak Resa Silva MH. Mugia saling tresno andresnani sakinah mawaddah kelawan warahmah. Tok melucut aku lek dhewe wis entek. Angane mburi deg-deg lek dhewe entek. Nggih ngaturake gunging panuwun. Krida budaya marak sowan mrene ora ijen. Disengkuyung marang kru karawitan krida budaya lan waranggana kang berbaju hijau. Tegese hijau. Hati-hati jalan. Ilmu. Jangan. Awas. Iya. Uri. Urip awas jaga ilmu. Ngaturake gongeng panuwun, tepungake ajar wano. Nyek miki dicekel sing cek. Wilujeng enjang pesindihan sing jejer gunungan. Nggih, wilujeng enjang Pak Garang. Asmanipun sinten? Nggih, tepangaken asma kula Dewi Riyanti saking Mojokerto Dalan Wates Balongono. Anu cita-citanipun dadi pramugari kereta api apa? Pramugari pesawat Niku dadi pilot arek-arek. Oh, pilot ya. Selir. Nggih. Arek cita-cita di film iki ya. Yo. Pilot arek-arek. Wilujeng enjang. Suwarawati saka laladan lor Gunung Dawar. Asmanipun sinten, Jen? Sugeng enjang Pak Dalang. Sugeng enjang Cahayu. Dipun tepangaken nami kula Dwi Retno. Dwi Retno. Nggih. Asma kinarya Japa. Dwi ku loro, Retno Dumilah sing kembang loro kan padha wanine. Anak yang kedua dari berapa? Dua. Iya. Anak yang kedua dari saudara yang kedua. Iya. Dua. Putri-putri apa ini? Putri-putri. Putri-putri. Gagar mayang. Pangkuatan lho. Gratis toh, Pak. Ya, keluar gratis tapi Mas Dalang adang permata. Poron lan ori. Dalang ngruwat iso wani ngruwat Mas adang permata. Hebat. Poron lan. Mangke sapa langsung mboten napa-napa. Oh, nggih. Wilujeng enjang. Suwarawati Waranggana kang saka laladan bareng Jombang. Injih sugeng enjang. Kepareng ajar wano asmanipun sinten wong ayu? Nggih tepangaken nami kula Anis. Anis. Nggih. Napane Tati Atmojo? Niku. Kula luyane. Loh. Kok luya? Nggih. Luyane ya. Nggih, nika landes, kok landes. Atmojonipun Mbak Tati Rahayu. Wilujeng enjang sing laladan saka Kalo Delanggu Mojokerto. Injih sugeng enjang Pak Dalang. Ajar wanu asmanipun sinten wong ayu? Kula. Nggih tepangaken asma kula Ira. Ira. I napa? Ayo napa I? Ireng, betul. R ya. Lucy.
Rasa. Ae napa? Alfa. Oh, gak rondo anyaran. Iya. Kowe tapi Nggih. Nah niki diwaca dhisik nggih. Nah, wonten layang melalui pesawat HP. Assalamualaikum Pak Dalang. Ah niki kula Saifuddin. Wah, Udin. Wah, sae. Mboten kesupen tetep salam kagem Dik Retno. Ngaten ya. Biasa cilik ben demen atine. Cak Sugeng Sebani nyuwun gending. Lewung matur nuwun Ki Dalang. Oh iya kan jenenge. Nggih ngaturake gunging panuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Eno. Saking kula Mas Winadi Subagyo Wates Negara, Kecamatan Ngoro. Oh, matur nuwun. Di sugotake sinden-sinden sing apik. Aku lek guru ngetes pengendangku sing saka nggoning dawar. Panjenengane Kacang Mas. Kepingin ngerti model Sekarsari tapi jaipongi sing kuwalem. Sing kuwalem banget. Mbak Dewi sama Mbak Retno. Ya, mandul ya. Winjo lho Mas. Pringgoning manglung ning embong. Terus Sapa wonge gak kepingin ngetok. nggih. Lencir kuning moblong-moblong. Sapa wonge gak kepingin melok. Sinten sing purun tumut. Jenengan purun to, Pak? Boten. Mboten. Dalange mboten no. Sinten sing purun tumut. Sayur gobis dijangan semur. Cakep. Nyedak artis marai tambah umur. Benten. Dipun dangu ya Mbak, para miyarsa sedaya boten-boten permintaan. Nggih aturaken sugeng dalu pandemen ringgit purwa. Krido budaya. Nah, Mas Supri, Mas PC, Mas Pepong di kula niki mboten semerap lho. ten wingking larang. Oh, ten wingking. Padahal kula niki pengen kenalan lho. Nggih menawi wonten panyuwunan lagu gending Nah, menika napa nyuwun kula? Mas Doni. Kata-kata.
Yasmo sing belum. Ngantuk toh, Pak? Nggih, ngantuk. Sami Bangga di irama jaipong yang mantul-mantul. Kasih aplaus untuk kondang kuning. Ya. Halus maneh. Halus marung. Lho, ora kodoke muni. Sing halus kayak wingi lho, Mas. Halus kayak begini loh, Mas. Enak.
antara manuk cucak rawa itu wis mulai ngecebret. Wis mulai kayak Dewi wis mulai masuk dalam ranah sandiwara. Dari sing gelek citra baru Chandra Kirana Kamal Wijaya. Jan hebat. Jadi infone iku dalang-dalang kudu sing hati-hati. Aja nganti kelangan sinden. Saiki ludruk iku beres sinden layak digawe kabeh. Makane perlu untuk meregenerasi sinden. Makane kene iso salahku tak jak dari salah. Pokoknya tombol limo. Ayo Retno melu kene benjek kae bisa telung lah. Melu wae ya. Salah ora yo. Pokoke sing penting ke panggung murah senyum. Masih Anis biyen malok kene wow, lagi koyo Mbak. Padahal kene sudah jinak yo. Ya, nggih, ngaturake belum manun. Iku mau sekar sari ya, Mas, sekar sari. Kira-kira iki pengendang padha mlompo kanggo munggahno Mbak Anis karo Mbak Ira iku opo iki? Ya, nuruti penggemar. Bandengan. Wilujeng enjang Mbak Anis karo Mbak Ira. Iki umpama tembung sandiwara. Umpama ternyata sampean dijak ludruk Kamal Wijaya. Lah terus sampean dijadikan peranan Pak Carik sing bojone loro. Iso acel-adu. Ira iku mbowek, Anis mbok enom. Iso acel-adu. Umpamane carike iki carike. Wis gak apa-apa, Dik, Anis. Wis ora usah ngurus Mbak Yumu. Masih sak wulan aku ora mulih ora apa-apa waten aku iso nyenengno. Ora bakal dikratu. Lho, sik. Jarene Carik nek wis rabi loro kudu adil. Adile sing ya apa? Ya malane ngono. Sampeyan biyen wis tak janji. Pilih dunya apa pilih cinta? Ternyata sampeyan iku wonge nabine dhuwit ke donya. Tak tukokno gelang sisih sak kilo, loro sak kilo. Mumpung. Mas. Aku kenapa Mas nggih? Sak kilo ku rupa apa to? Lha yo rupa gelang sing gedene sak mini. Ya rupane ku perunggu apa? Sik. Ngene. Petinju, hadiah tinju. Satu juara satu. Umpama atlet emas. Nomor loro perak. Nomor telu perunggu. Kan masih berharga. Tapi apa yo gak kaboten. Mumpung. Ngene iki boleh kon ngreweli karo aku. Tresnaku boleh luntur. Terus gak kaya bojoku sing nomani sae. Wis sak wulan ora bakal mulih. Gak urus bakal kaya ngene. Nggih, pun tak golek malih. Gampang pun kula kapados malih mau. Ya golek, HP-mu sudah tak
Napa? Tak daftarkan map Google ya. Jadi ketika kamu di sederhana nomor 24, aku dicari. Lah wong panjak Jaipong kalau ganteng lho. Ganteng. Kok gagah, tapi lan jeluk kancane. Ah. Elah, pulang. Panjak pun Jaipong ganteng. Ojo ngurus wis, sing penting. Buyar terop, sewekmu tak nyari. Sandalmu tak nyari. Binggelmu mek sisi kiwa to, tak tungkotno sing tengah. Ojo ngurus Seksine wong akeh lho. Ojo ngurus bakyumu, tak dole kabeh Mas makane. Ya. Pokoknya aku tak ndek kenal Jaipong. Ngene ya, seminggu lah. Seminggu ku 7 dina. Dadi Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Sabtu. Umpama seminggu aku nang nggonmu petang dina ya apa kira. Kering-kering. Gitu aja apa lho. Gak ono satu wanita yang mau dimadu. Wes ati. Kepen kabeh awan dhewe. Wes ati. Kok gak apa Iki sebagai melatu, aku bisa melatu. Ngomong. Jadi Rudro Kamal budaya kan. Mboten siap. Para biasa sedaya monggo. Ini ada permintaan sesuai dengan drama. Iki duwe sapa? Iki duwe sapa? Sing duweti yo ini yo sing kendang duweti yo iso. Pengendang kabeh ning sini. Ayo. Andres yo pekate iki. Ayo. Ayo pekate. Ya, dados iki duwe sapa?
bangir ilmiah. Nggih bangir lho. Bangir ukura. Saya kalah Kamis. Wah. Bokongmu gak asli bokongnya Anis. Loh, asli bos. Asli bos. Orang itu asli. Apa nyoba ta? Wilujeng enjang woro-woro. Tanggal 17 Januari sowan ana nggone Sembung Mojo Karangwilagu. 20 Januari marak sowan ana Desa Temon Traulan Mojokerto. Tanggal 22 ana Jeruk Pojejer Kecamatan Gondang. Tanggal 24 ana nggone Wates Balongwono Traulan. Tanggal 20 ana Desa Blurto Kecamatan Prajurit Kulon Mojokerto. Tanggal 29 ana Desa Rejosari Jatirejo. 31 ana nggone Brongkol Karangdieng Grogol Karangdieng Kutorjo. Tanggal 1 ngalor maneh ana Desa Kelurahan Gilis Kecamatan Prajurit Kulon Mojokerto. Tanggal 7 ana Grabakan Kecamatan Tulangan Sidoarjo. Tanggal 8 ana Desa Mbelo Kecamatan Traulan Mojokerto. Tanggal 11 ana nggone Desa Sidolegi Pangkungan Kecamatan Wonosalam. Relasi ana Awang-awang Kecamatan Mojosari. 14 ana Desa Carang Pranti Kecamatan Kesamben Jombang. Yang lainnya masih kosong, monggo diisi. Jen, iki das pundi wonten pamulutan malih. Sedulur sing saka Siwalan Kerto Surabaya barang kanthi Gunung Bali. Nggih. Monggo. Iki ya. Bapak Sauri. Bapak Sauri. Wong Surabaya. Monggo iki. Monggo iki. Tapon dari. Bapak Sauri. Bapak Sauri. Napa niki? Caping gunung Maksude Jenggeli. sing nyuwara Bu Yati sing jenggleng wong loro, jenggleng wong loro tak bedakno. Yo. Pengen madakne ya. ya jan. Jengglengane ira Sing kan. di sing ngantem. Sing di sing jero. Wayang krip Saben bengi nyawang lek delok ndute panggung memang antep anis. mergo bokonge semok. Iya. Tapi kan as Ayan mama jang hamong karo janon
kendang iki ciri khas biyen niku kendang nek apik muni cacah atine sinden tratak dipola sing koyo memang soalé sinden tak kendang enak kok olah ae panas panas udan aleng-aleng capek gunung ayo, kali ini kita mau. Yang ini beli. panas udan aleng-aleng capek gunung Tapi pendek, agak pendek, pendek yen ora digladi mental bajang ini nderekno ludur. Iki
Iki mau isi ana sing gorong kemringet. Isi ana sing gorong kemringet. Rasa. Lelagon terakhir sing gorong kemringet. Digawe kemringet. Anakku Dewi karo Mbak Retno Kusuma Anggraini Melati Rinonce. Ayo, intro nih manut kedah. Len lali weno gulu bedot ya. Gulu bedot ya. Seneng aku mau mulai gulu bedot itu dikai kolor bedot. Gulune sinten lho, Pak? Gulune wayang. Oh, wayang. Dipun dangu untuk lelagon ingkang pungkasan. Wani pira semean? Nggih, mboten wonten panyuwunan lagu malih napa, Mbah? Monggo, Mbah. Damel jampi lho, Mbah, kemremes niki. Kadoso Bapak Baktiar. Nggih, sugeng dalu Senel. matur sembah nuwun. Lagune monggo. Nggih. Luntur mandhape ninggal katresnan jaranan. Sing nyuwun sinten? Pak Baktian. Baktiar. Lho, Lek ngelemu kok leh tok lho duwike dobel. Lek Baktiar yo mek 100, tapi lek Om Baktiar didobeli. Om ada di sini loh, Om. Ayo Om, tilu-tilu Om. Nggih, monggo. Retno, Dalam job yang sudah masuk ke jadwalmu hapus semua. Kenapa? Terus malu Pak saya. Aku mau sama Om. Om Baktiar aja. Iya. Ya sudah, saya rela. Iya mau sama Om aja. Iya. Sama Om itu lebih menggoda loh, menantang. Monggo Om nyoman. Nyoman. Oh Pak pantes, mboten pantes Pak dalam iki. Dipanggil Om mboten pantes. Boten pantes. Siapa? Pak D. Pak D nyoman, monggo Pak D nyoman. Kesela isin loh, Mas saya isin.
Om waktunya loh Om. Bensinnya habis Om. Om senyum-senyum tok loh padahal. Om senyum-senyum tok. Ya kamu kurang pinter merayu. Aku kan takut. Takut ya? Takut sama Om. Oh iya. Tapi mau. Oh, tapi mau. Ngosnya kayak pagere kamu pakai. Ya. Gimana Om? Om, gimana Om? Aku lo dicuekin sama Om. Wis ngene pengendangku wis dadi pandu kabeh. Semuanya kalah sama Om. Dilanjut tak Om? Ya sedikit aja. Ya si Allah itu. Jroning suka kita tansah kudu eling lawan Waspada. Ndaramu Pandu le.